wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mobeng-mobeng mitir nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wangi iman-iman yen nganti yo kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang rencok ning empang kekancangan tak rindik saka katuwan sarwi ngoceh dheweke ngeling bencok tak suwon mbok aja ngicing modang kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang katon manise bunga yen kelakon nyanyi sliran arep bakal atiku kecewa liyan si podang andudut hati kepranan ora mendung atiku tansaya ndudruk tak sranani sun pikatku lute bendung awan ning omah wis ora krasani keluaran anggoleki sing tak sayang mobeng-mobeng mitir nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wangi iman-iman yen nganti yo kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning empang kekancangan tak rindik saka katuwan sarwi ngoceh dheweke tak suwun mbok podang kuning agawe pikirku komik ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon nanding siran hatiku kekiwang liyan si podang andudut hati kepranan ora mendung iku tansaya ndudruk tak sranani sun pikatku lute bendung Matur nuwun Mbak Dwi. Wis ngaturake podang kuning ayo. Dipun bawanipun pucung
Karben dipun sarirani kalian Mas Heru. Langgame jenenge Langgam Kasengsem, riptane Ki Bayu Haji Dalang Senior. Sumangga Mas Heru, alon-alon matone kelakon, sareh-sareh watone pikoleh, gremet-gremet matone selamat. Mangga Mas. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu sorot kang nanging datan hanyu lapi Nuraliya hamung kajaba rembulan. Monggo Dik Sinta dipun aturaken Langgam Kasengsem orang Rambahan. Monggo dados buka celuk. Lenggah mawon. Aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging anyepi kendra nyawang tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun rahono kuning dadi abang wengi Jumadul citramu manglemaya sayang indah rinumbuhan lintang-lintang lorah jeleh kasengsem anggonku nyawa. Tak upamake wong bagus ngakeh nyamping saya pantes lamun nganggo biskat kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komik sejatine rembulan kang karepke lamun teteri dalan nyang semake ibadah
Sampun ngatur nuni nggih menika langgam kasengsem riptanipun Ki Bayu Aji. Ya Le. Malah iki bengi wayangan ana ing Laladan Kecamatan Kari ora mung ning kene lho Mas Gareng. Kepara aku krungu jare ning Laladan Randu Alas nek ora kleru ya wayangan. Iki meratandakake nek priyayi kene mindit nyang seni tradisi. Tresna marang kabudayan ya Le. Wong ki nek tresna karo budaya mesti tata kramane jangkep. Tata kramane jangkep subositane ya komplit. Ngaturaken panuwun sampun dipun tenggane ngatasipun kula taksih Dalang Junior. Tasih kathah kekiranganipun tinimbang keluwihanipun. Nanging awit tresnanipun para kawula, para bebrayan agung, para warga masyarakat, wabil khusus masyarakat Morang. Kula ing atase dalang dusun saking Kutha Angin nampi pakaryan ingkang agengipun kados mekaten, nampi kapercayan ingkang kados mekaten regengipun. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Awake dhewe isih perlu belajar saka para-para senior untuk memperbanyak perbendaharaan dan vokabuler dalam dunia pedalangan. Ngono ya Le. Diteruske. Iki mau sing durung ngatur ana podhang kuning. Podhang kuning. Diaturake, dilanggamke kendangane cara gonggo mina. Ayo. Langsung wae langsung. Sing nyarirani sapa, Nduk? Anu Mbak Rifa ya. Hah? Oh. Sapa Mbak Dwi ya, pedang kuning ya. Oke, Mbak Dwi. Coba kaya ngapa Mbak Dwi, piyambak langsung buka celuk mawon kalian jumeneng pelan-pelan. Ayo. Yuk. Podhang kuning ya. Mau awan yo kagelar wayang kulit. Wis dadi tradisine kene nek wayangan kuwi awan bengi. Mong sing awan nek ora kleru sing mayang adik tingkatku nalika jaman kuliah. Ana ing ngisi Solo Dik Hafid saka Madiun kene. Ngono. Nyilih alate lho, masalah saeneke aku. Wong padha blajare nek. Ya, saiki Mas Heru yo, duet. Ganti suasana. Mas Heru minggah Mas Heru. Yuk. Ayo. Ayo Mas Heru ya. Apa to cah? Iso au bareng. Selamat pagi Mas Petro. Selamat pagi Mas Heru. Oke, ini di daerah Kari Morang Mas. Sampean sering ning kene ta? Nggih, alhamdulillah ki jajahanku. Oh iya. Ning di Karene ndi Mas yang sampean wis tahu? Ya wis ki roto Mas ki. Gemarang Morang Kari ki wis tak sasak kabeh. Sebagai apa Mas? Ya dulu dangdut. Oh iya. Nggih nak rumiyin ingkang pados Maharena sakniki
dalang mawon. Tak maklarane. Mas Agus Aen. Lagi kayak boson kayak Mas. Hah? Son sak Gemarang Morang sing jos nomor 1 yo ngene Mas Agus kayak. Oh iya. Aen. Den. Iki lho belajar karo Mas Agus lho. Ah iya. Yo, udah dibuang. Oke Mas ini didhawuhi napa? Ayo nembang karo sapa ayo milih Mas Yer. Anu Mbak Yovika. Wadah. Iya. Mas. Karo aku wedi Mas Jire. Mboten niku terah ngaten niku Mbak Yovika. Jire karo aku wedi padahal wong Ngantanglet karo Dek Sinta niku nek kalih wong wedok rada cingkre. Mbak wong sabar sak rombongane aku. Tekan ana cacah kabeh iki lho. Aku ora tau nyeneni sapa-sapa nang kene. Ora tau. Weh ora. Ora nyeneni perasaan jare ibuke. Tenan Mbak, sama nak sing tau wis dilus-lus lho. ketoke aku ki ngene iki tapi yo sayang gak kabeh ki sayang. Tenan Gak ora. tenan aku ora tau nyeneni Masa Mbak Yovika pertama kenal Mas Heru nyeluke Pak Mas Yer. Iya. Yo Iya, Pak. dikira maklar anu tayub paling. Kabeh lho sinden sing angger kenal Mas Heru pertama mesti nyeluke Pak. Pak. Iya. Foto profile ini karo drum lho kaya wong bos orkes modele. Lah dhisik kan bos orkes to Mas. Iya. Engko tak genteni anu. Genti sing blakonan ngono. Tak genti anu foto ning ngarepe Astabrata ngono kepen promo. Kuwi apa? Lintang asmara mawon nggih. Nggih, Lintang Asmara, Mas Rio. Nggih tombo kangen kalih warga Kare. Morangkari, mugi dados jampi saya. Amin. Ugi tambah maju, tambah Amin. Amin. ya apa Rabbal Mbak Yofi kandan tungak nih? Nggih, mugi-mugi masyarakat dusun desa Murang nggih Mas, pinaringan Amin. sehat, panjang umur, rezeki berkah, Amin. barokah. Tanamanipun subur makmur. Sampean pun wis sudah nggih, Mbak? Tinggal nunggu ini bulan Oktober Mas. Siap, tak rono. Kemana? Yo keisi toh. Oh, Tak kira- ngapain? Tak kira Nyalami teman